Bapak sinten asmane? Aku Mbah Rubio. Mbah Rubio. Iya. Mbah Rubio biyen saka ndi asale? Saka Kulon Progo, Yogyakarta, Kecamatan Lendah, Desa Desa Sidorejo. Sidorejo. Dusune Dusune Jekeling. ije inget ya. Iya, nggone kaya masa tumpah darahe ra eling. Mbah biyen nyarene tahun piro, Mbah? Rene Nggih. tahun 99 bulan telu. Karo sapa wae mbiyen Mbah nyarene? Ya karo bojoku, karo anakku papat. Waktu kuwi ya isih cilik-cilik lah, sing terakhir lagi umur 4 tahun. Waktu kae ning kene iki pirang kakak, Mbah? 35. 35 kakak. 35 kakak. Menempati kene iki lokasi TSM semua. Kok iso dijenengi TSM kuwi apa, Mbah? Kuwi singkatan Karena apa? aku mangkate kan Tran Swakarsa Mandiri. Disingkat TSM, ora Tran Umum, ora Tran Pir, ora Transisipan, tapi TSM Tran Swakarsa Mandiri. Kuwi apa, Mbah? Maksudnya Trans Swakarsa Mandiri kuwi, Mbah? Ya Tran karena kemandirian, jadi ora oleh jatah hidup ya ndak boleh. Oh, oke. Cuman pekarangan doang. Berarti waktu Mbah kesini cuma dikasih Rumah cilik lah, ukuran 53 ngono kae, rumah sementara, Pak. rumah Tran ada, terus ini lahannya dikasih nggak? Dikasih Piro, Mbah? 2 hektar. 2 hektar. Cuma nak jatah-jatah ngono ora dikei. Jatah-jatah ora, ya dhisik cuman dikasih apa ya sekedar untuk pertolongan hidup pertama iki diwehi beras sekitar 25 kilo. Terus karo setelah neng kene 3 bulan dikirimi saka Jogja, pemerintah Jogja apa kuwi jenenge sing nganu transmigrasi kuwi sing ngurusi transmigrasi Ya apa? Dinas Kertran. Nggih. Iku dikirimi 400.000. Kuwi selama berapa tahun itu jatahnya, Mbah? Ya selama kuwi lah sejak teko.